tambra kanggon aito dencengan jagat wasesane Bathara wayah Bathara jagat kate wonten drawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawiyos pangandikaning ingsun ing kababar mring sagung para nayaka lan punggawa non ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya Patih tak tampa ora liwat pangestuning ingsun tampanana lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan uruhananira Patih inggih nggon ingsun sak pejagung lawan sira Patih Guwa Garba sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-unek ing penggalih ingsun bab ingkang pundi paduka sampun dados nalindran jayeng bawana paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara Nalindra Muda ingkang sugih bondo bandu Nalindra Muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten Patih wonten dawuh yen babakan derajat pangkat ora kurang inggih yen babakan bondo donya ora kurang inggih pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepengin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara pancen bener kaya mengkono lajeng wanita pundi ingkang dados weting penggalih paduka lumahing bumi kira ping Ngamarta Prabu Darmakusuma ya mung wektu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja mbuh menyang ndi papan lenggahe kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala Patih wonten dawuh kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi lho menapa mboten langkung prayogi menawi jeng andika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae upama tak lamar tangeh bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi menawi ngantos kawanguran menapa mboten adamel lingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi kepareng paduka aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran akeh para wadyabala ing bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumapat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra Patih leng-leng ing driya mangungkung pangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin lelena tanpa kanen yen tantulusa amangku sang Dyatama Nalindra Muda wuwuse angrerepa menawi tetela mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Gusti kula ingkang sinuwun tak jaluk pamujimu aja kendhat
nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Patuko sinuwun. Ya Pati. Alugon lakuning lekas lokita linuting kitung kadung kadereng momong Kemangun manah Rahayu Yono tanah kolong kayon kati yubing angin sumya swaraning
lengan samirana mawar kulawan riris lumrang kandaning puspita Om karengguan udyanira lir swaraning madu branta manungsong sarining kembang pates manis Ostebu saupama Yewartine Ajeng ucap patis manis yen ngucap sing ati-ati Sata enteni dadi ganti nyata bebrang yen Sireping Sang Hyang Areka gumantosing dalu jroning ratri dering wonten ing kacarita laju lampahing Prabu Kalimantara anggenipun arsa nyidra Dewi Wara Drupadi sigra ndedel nggayuh ngakasa sumusuping Mantaka manjing wonten ing Mega Malang niling-niling ngajejangkung miber-miber nganti kaya tiyik nalika semanten kasaputing dalu wanjine wis manjing tengah ratri wonten kayunan dadi wonten jagating pakliran meracanan wis ndungkap mangsa kesanga dadi alam ingkang goro-goro Sukramangkara tumbak menta tete tete kalapa sumawer cita hangkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tri catur panca
Sansapta Astana Wadasa Om apa ta pertandaning kang gara-gara gunung tarung padha gunung akeh kayu sul kaprapal samudra angrok lindhu sedina ping 7 ngombe obat ping 3 nalika semanten apa to werdine kang gara-gara mungkin arep ngurmati Wijirepati Punakawan Duras Margaring Petrusna ora bagong ing samejekan madaning ora romba Wijira Sanggropati Punakawan alon alire Mirem-mirem kembang bopong terate bang
kanthi timangsane gara-gara, Jan. Ayo jam 2 kliwat 10 menika jam kula. Mboten badhe kula damel-damel lan mboten badhe kula blandangaken. Tetep tertib. Anggenipun kula muter jam menika mboten kok. Sameneika jam 2 langkung sedasa menit. Ngestu padha dawuhipun menawi Bapa slamet inggenipun sampun minggah gapuraning urip. Lho tegese nek wong dadi manten ki nek cara basane apik ki minggah gapuraning urip mergi. Nuwun sewu, tatraning wong urip ning alam padang menika namung werni 3. Lair, netepi kewajiban terus mati. Namung ngaten menika. Lah panjenenganipun Mas Slamet menika sampun nggadahi inggih menika kewajiban netepi darmaning minangka dados piyai kakung Mengku Garwa dhateng satunggiling priyantun putri ingkang sampun dados lenging penggalipun sampun inggih menika prasetya sebaya mukti sebaya mati abot padha dipikul enteng padha dicangking. Mugi-mugi sakiwa sakinah mawaddah warahmah. Ngaturaken panuwun. Ayo kadang jeneng wong ngomong suwengi kadang ana lupute. Mboten dados menapa. Ana tetembungan nek jenenge wong ular-ular pinanganten kae jan. Apa sebabe kok manten nek jaman cara mbiyen apa to sebabe kok manten menika dipun paringi janur. Jan menika sampun ngarani, nur menika cahya. Cahyaning pinanganten kalih menika salebetipun dipelenggaken wonten ing dampar menika embane sorote nganti kaya cahyaning Sang Hyang Pratanggapati. Lho. Temanten sakaranipun menika sasampunipun dipun panggihaken lajeng sami bandhem-bandheman suruh. Menapa to panjenengan suruh? Inggih menika kesusu selak weruh. Weruh atine sing kakung karo weruh atine sing weda. Salebetipun eder-eder menika wonten tebu. Tebu menika tegesipun antepe neng kalbu. Ora kok antepe nek wis mlebu menika mboten. Antepe neng kalbu dados pinanganten kalih menika anggenipun wantun nglampahi daup menika sampun mantep penggalipun lair lan batosipun menika tebu. Ingkang salajengipun wonten ing madyaning pawahan menika kenging menapa dipun pasangi tenda. Tin menika sampun marani sami-sami manteping batin. Enda menika sampun ngantos enda ing samugang lir. Tegesipun menawi kesrimpeting aradan menika sampun ngantos enda. Tegesipun sami-sami dipun lampahi sarengan. Lajeng sasampunipun menika wonten pawiwahan menika lajeng medalipun inggih menika pasugatan lemper. Tegesipun dialem ning memper. Lah. Lemper menika dialem ning memper. Wonten ugi ingkang ngedalaken wedang. Wedang menika ngawe kadang. Dados wedang menika ngawi dhateng kadang sanak tangga teparo mitra kawruh kabeh dipun awe dados tunggal wonten ing mriki supados maringi donga pangestu dhateng pinanganten. Nah, karang kabeh iki ana jarwa dasake. Sing jeneng wedang menika ngawe kadang, lemper menika dialem men memper. Lho. Sirah menika isinipun rah. Nek mboten pitados kula aturi mlathok. Isinipun rah. Mata, ngemata barang sing temata. Lho. Grana segere ana. Lajeng inggih menika cangkem. Ngurweta barang sing mateng. Pun men tekan iku kula ora apal kok suwe-suwe. Mbangane ora omong seneng-seneng manten ku ya. Pokoke ora usah dadak diular-ulari, ora usah dadak diparingi priksa. Wis wani dadi manten ki pancen wis pinter. Wis wani dadi manten pancen wis ngerti endi sing ora entuk, endi sing entuk, endi sing ora kena diterjang, endi sing wajib dilakoni. Menika sampun sami prisa. Dadi wis ora usah dadak diajari wani dadi manten ya wani ngoten mawon. Jroning urip menika wonten seneng ana susah, ana bunga, ana susah, ana bejo, ana cilaka, ana sugih, ana miskin,
ana padhang ana peteng dipun ngaten kemawon sami dipun lampahi sareng-sareng. Wis rasa dadak werna-werna. Ning nong mbang sing kepenak. Mbok ya mesam rangut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Kancaku tetep ing janji. Aja ewa, aja tansah suwa. Nadyan aku uga Tansih ing janji. Bagong nendi reng? Ambon tak dodok lawange ya ora dingake. Aku liwat mburi ya ditutup. Lho, mbak bojone? Mbah. Nek muni tangga teparo bojone barang ya melu purik. Waduh. Bojone bali ning omahe. Bali ning omahe Bagong ki lunga ora aming sedina rong dina. Ning Sasen. Wah. Sasen. Ya wis. Kepiye meneh? Lah ya wis ora apa-apa. Ya gara-gara wong loro diladeni reng. Oke, malah. Kobet wektune ya, Tru. Ya ora wektune. Kobet li omong-omongan. Tanpa ana siji Bagong ya dhewe omong-omongan iso los. Mergo kowe pinter, aku pinter. Padha-padha pinter iki nek adu apa pikiran iki ora bakal iso ana sing nrambul. Nah, Bagong senengane wong nrambul-nrambul kok. Ana wong ngomongan tentang onderdil mobil ya dhek ngerti. Ana wong ngomongan tentang taman wisata ya dhek wis wis tau rono. Pokoke iki Bagong iki sarep ngerti ya saurarane pegawai dinas kebudayaan ya, Tru. Wis tau ngaku cah nekate ora jamak Bagong. Heeh. Aja kok ming perkara kaya ngono, panganan ngono kuwi nek daerah kene iki sing disenengi apa? Oh, sing apik iki panganan apa? Bagong ki ya ngerti. Iya. Nek Yojo Bagong ki ya apa? Mangan Yojo gudeg. Oh. Nek panganan ning daerah Bantul sing paling terkenal ki ya geplak. Iya. Kulon Progo ya geblek. Nek panganan sing terkenal ning daerah Pacitan ki apa, Tru? Pacitan yo apa jenenge sate. Ah, ya tenan ora penak tenan. Pacitan sarwi sate ngono. Lah terus jenang. Oh, cakepan samping gunung to. Tak kira nek anu nakoni tenan jebul ming sak cakepan. Ya gresek-gresek, Tru. Sesa-sesa. Mbok menawa.
Ora apa-apa ora. Ayo nembang kireng yo ndak wektune selantek. Yo, iki ya mengko awake langsung budal ning Sidoarjo ta iki terus. Ah iya. Mula jam 5 wis kudu mlumpuk ning nggon bis bablas ning Sidoarjo. Ngopo? Ambles ning lumpur. Aneh-aneh. Ya anggere bingung lakon kok nek ndi arep dinyanyi. Heeh. Aku ki mbuh karangan. Ya. Nembang sing kepenak, sing mirasa. Ayo mie ayam paling enak aja mirasa ning ati sing kepenak. Ya. Sing klasik-klasik diaturake. Ayo sayo gek cek-ceken. Heeh. Sapa sing kepareng arep aturi supaya didhawuhi supaya nembang? Aku ki apa anting? Wis aja diganggu anting wis ben ngono kesel Pak. Tak hitung kok kaya ming nyambut gawe 2 jam. Ah iya. Ya wis ben kuwi muyu ora turu iki salah persepsi. Loh, ora turu to anting? Ora. Ndonga nolak udan. Yo, nek ora adeke ora undheke saka Jawa Timur kok ya. Merem ki jane ora kok turu ning Jawa lambene rak melu ngeces. Melu ndremimil. Heeh. Wis ben ra apa-apa. Anggo genep-genep. Wong lagi jejere wis turu kok kowe mau wisan. Lah ya wis ora apa-apa. Le melek rame nek limbuhan. Ya, nembang Mbak Ayu Purwastari. Ya. Sing dawa wae terus gek rampung. Iya. Pareng-areng aturke apa? Kutut manggung terus. Wah, penak tenan kuwi ngaku subhanallah krungu kutut manggung. Wah, iya aku ya kangen rajam-rajam karo kutut manggung. Wah, wis anggere muni nang omah ngono kuwi pas prei ngono kae terus klikaran ning ngarepan. Heeh. Ngetokke cipidi. Apa? Cipidi. Player lebokke apa kepingane kae slep ngono. Wah, ceklik. Kabel tak ulur. Oh, tak lebokke nang salon mini kompo. Mini kompo. Jlang. Heeh. Wayahe bos. Lingser dentang wah. Duwe rekamane. Oh, duwe. Pinter e. Itu arek aku nang omah ngetokke tip merke poliklinik. Tip periksa apa piye kowe? Terus tak cekleke mini kompo. Wah iya mini kompo ki apik disetel. Salone tak lebokke ning nggon genthong. Weh, iso apik apa suarane? Iso. Dong dong. Oh, piye? Wah, lagune ora lagu aku wong tuwa ya gending Jawa aja lamis. Wah penak man. Maca sagamang janji wong lamis yen to amung lamis. Aku slendro. Ya sakarepku ya jenenge mlebu gentong iki wis slendro kok. Coba yo reng yo. Ya dirungake bareng-bareng. Ah iya. Mbak Ayu Purwastari. Heeh. Dasare ora anu Dik beres sik kutut nangit terus iya karo mbok menawa Bagong teka iya Bagong iki teka anggere wis tandane ketara anggere mambuntut kuwi Bagong mesti teka cah sarunge ra tau ganti ha iya mbok kok sithik metune kok mubal-ubal ora karo-karuan biasa sabis iso krasa kabeh asing nyewa iya. Monggo. Ya, alon-alon Mbak Ayu rasah digawe. Sing kepenting. Sing penting ki kepenak dirasake, mirasa. Ya. Karo nglelo-lelo anting ki bek turu meneh mesakake. Bocah kok kaya iso ora kuwatenan mripate nganti mbrebes mili kaya ngono. Sirahe deleke nggon sound control kuwi lho Deng penak banget. Ha iya. Nek bojoku kae iso dienggo semende. Napa
niku. Nek turu. Wong kudune iki semendhe ngene kok. Kuwi ngene. Sing nggih sendean apa? Hah? Sendhe-sendean kursi. Kursi busa. Ning isine tentang ngatresnan reng. Oh, apa iya? Iya. Surup surya wengine wis teka mripatku meremelek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleda mlaku ning Karang Pradisan sing adoh kutha kiwa tengene alas kepethuk kenya sing iso ndudut nyangati. Wah. Iki ngopo ya ora. Wah ya semedhot tenan Trayang ya jeneng ora mung nang kutha tok wong ayu iki jane ning desa ya akeh. Ora kok mung dumedati wong kutha terus mileleng iso perawatan iso neng salon sing maune mripate sipi digawe telu lho mripate sipi digawe mblalak-mblalak sing maune kulite ireng digawe kuning ngene wong kutha nek wong desa iki serba-serbi sarwa herbal iya sarwa nganggo nggunakake tetanduran-tetanduran ning kiwa tengene pamane sing jeneng kulite rada kurang halus terus dipopok lendut iya wis lho sing jeneng terapi terapi lumpur itu ada. Oh, nek wong kutha mandi susu, heeh. Nek wong desa mandi lendut kuwi ya iso marai kuning. Oh, iya. Kebo kae mandi lendut terus kok ireng terus. Akhire kebo kudu menungsa. Oh iya, ya pancen yo kabeh iki ana paedahe dhewe kok reng. Ah iya. Aja ngece madhak. Mula aku arep ngopo arep nembang sing pungkasan iki tru? Iya. Ngaturke apa? Sing rada gumyakah? Ya awon kudu gumyak ngopo? Sing rada gayeng. Ya. Engko gek neruske laku, heeh. Katurke apa, Reng? Rasa sing angel-angel, sing gampang-gampang wae, Truk. Ya. Sing kepenak, ya. Dayoe teko. Wah, ngece wae. Ngece wae. Marai lara ning ati. Benak lho kuwi, Reng. Ya iya dicoba dirungake. Ya. Dayoe teko. Lana klasa. Rasane pedak. Tambalan udu kuwi. Nek sing kuwi tembang-tembange sing biyen saiki wis diripta dening para pinter kinarta sabda. Bahasane diperhalus. Dayoe teko. Ora ngono. Dayoe teko kuwi nek suarane nek kuwi tembung. Heeh. Ya, Traya. Ya. Dibukani saka kendang. Oh ya. Tung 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 tung. Mbah. Drijine ya ora iso, Rek. Ayo kudu terampil mengendang-endang kudu terampil. Ya, kaya ngapa? Ya. Iya. Enggal papano kelarno kloso tambal catat gawe isin lakake golekno salin kok ditotol pitik enggal papano kelarno kloso tambal catat
isin langkake golek saling iki lho iki wajib langkake total pitik tuan asal kok bisa guyu dimodifikasi. Weh lah kenal pote diganti. Kenal poti cengelmu iki wae to. Wah, rumah aku nek ora ono Bagong karo aku kaya ora cocok to rek. Ayo omonganmu sapenake dhewe kok. Ya wis, rasa dadak dibahas. Mundambala ora prayoga kedadiane. Heeh. Kae Lundara Janaka Sungkawa mesti wae sebabe Sil Prabu Darma Kusuma iki ra wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Aku marah ora ngerti kabar ya rek. Wah, kowe iki abdi sing nirwasa sanggeman kok, Tru. Ya iso wani yuk. Ndara Janaka dilipur penggalihe, men duwe pangarep-arep kengraka timbul ana ing negara Ngamarta. Ayo, Tru. Ya. Janing yaning talaga kadilange om Miat langaning kalang panaglar pandhahan munsar tinon lir kekonang samsara tekan padang om
piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar. Nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Nyai Darmawaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa. Depol. Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener kendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi. Nggih. Mareka den prayekna semuriris. Thank you.
Niat langaning kalang wanaklar wandahan moncar non ler kekonang suram sorotetan padang om ilatala persasat kadidene lumampang wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih kula tampi dawuh sami-sami Durwodo bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werku Dara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya Arjuna ndak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrawati wonten negari Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrawati wonten negaring Pancala karesan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrawati. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Waradrawati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala. Karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrawati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrawati satemah dados pancaka rageng kaliyan Parasata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga Parasata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika
ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun giriguda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten Taman Negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula salaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking Negaring Ngamarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar Negaring Pancala. Nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gonjang-ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung tara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawu. Mula ta mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu lati lenggah ing prayogi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrupadi. Nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun panjenengan menika Prameswari Negari Ngamarta teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Waradrupadi.
Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Waradrupadi Mbayu idak mutar kowe. Idan idak genti kowe Werkudara. Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane nak tuman wae. Janaka mboten kinten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi, semune Waradrupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iku bathuk jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Waradrupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane nguput ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Resna kakang kowe ning apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku. Janaka wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendhak sikor karo Bagong. Paremaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, janane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma.
Yayi. Teka paduka mimba Bagong solah sabawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo Kala Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak diprotes. Angel le mikir. Yo Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darmakusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung. Ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darmakusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Wela dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusara Bowi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti.
Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Waradrawadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrawadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrawadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan, malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun. Jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrawadi. Kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrawadi, Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrawadi kinarya srana anggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klasa. Katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai. Anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semeruga kowe Werkudara. Ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Waradrawadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dinijeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Waradrawadi padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma, ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anggenipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula aja bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggih anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Waradrawadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong. Iya.
sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Yayi mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kaunanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jan ingkang rarsasi Sura sasi Sabarjen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggih wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madulan wusananipun nggih.